Ya, diganyang, Mbah. Nganune, Mbah. Pindangnya di jangan, Mbah. Pindangnya di jangan. Apa diganyang, Mbah? Kuwine lho, apa? Neng kebun kita, guys. Pindang di foto kono. Wes. Iya. Mangan. Halah karo ndene mau yo repot-repot aku muni ngene muntat mancet tadi. Oh, wong ngetoki nganu. Mbok kok didi barang mau ngewangi. Tak apa? Tak pelem. Oh, ngene bekti, Mas. Kok ngene bekti to? Yo ngene nganu to, Mae. Mak ya. Ning kebun kita. Sing mbok omong niki sapa to? Lah iya. Ngewangi mau nggane tok paling. Lah iya kan ning nggane tok ni, nek isore kan Pak Ndon iso ni. Iso, yo mau kak ditulungi Adi ya ora iso. Kuat nek wong loro. Kang ana wong di pari ki panas. Aku dingin, Pak. Iki lah Pak, kotolan iki lah mancing dhewe iki lah. Hei, sapa? Sapa? Tak video. Mamang, isamoni ben roso. Gober. Entek ya. Lumaku. Kurang enak piye? Putihane ndok dikeki gak bondo. Jamu dikeki. Pedes larang lho larang enak betul ya. Mbok Suti nyeplos lomboke oleh. Iya. Lombok oke, gak ngukur. Gak betul gak sehat. Ora mangan abang-abangan. Ngapa to abang-abangan? Niki iya Mbak Prat. Timi sih. Kok mangki luwe, mangan arasane. Nang kene, lak sprit iki pancene ngono nang tempat panas. Kapan wis sprit? Lho ndek nani. Kowe iki gak ngombe sprit. Gak saiki ngombe kuwi. Iya. Mun saiki wetenge jere koplak. Oh iya. Iki ndek nani sprit mie ayam, salah numpak sepur. Kita kudu daftar ya, delok liwong. Heh, kek mie ayam sok ego lho. Pamer. Kek karo seprite ya. Amer. Nyerah pamer dari kenyataan ya Mbak Jum ya. Ya Mbak. Enak Mbak, seger Mbak nganune. Jangan bening ya Mbak. Gayem. Ngati nanti rek. Joko ati ya Mbak. Sambil sak pegon. Hei, golek iki mami kok Mbak Prati sih sampe cedok. Wah, cedok endi? Cedok opo? Heeh. Aku gak aru kuwi ese lho, ese nang kono. Apa sambel? Lombokku sing ning wedian kuwi. Wedian ndi? Wedian ning omah. Lah sing kuwi lombok ndek sawah. Misangkatne kuwi. Lombok sing sawah ae. Lah iya disambel. Lombok sini sawah tak sambel. Bener Mbah, bener. Bener, rak sambel saiki kan wis pedes. Trae sambel. Trae sambel. Makane kuwi aku milih lak sing dijangan. Lek pentol sawah. Pedes. Lah sambel pedes. Lek mangan pentol gak pedes. Oh, lek mangan pentol gak pedes. Coba nae dongane lomboke larang. Coca-Cola rek. Coca-Cola apa? Ya ngenteni satus. Mbok Suti salah ngiler. Apa nih? Ya Coca-Cola. Wis dikirim pentol to denane. Lah pentol nang pentol. Tak gonggong. Hantak lah. Anane lak mati catering nang wong sido dadi kok lho. Sopo? Kuwi to. Zaman iki kenane kan? Sopo? Imami. Cateringan kok dadi. Iwake matane mendelik-mendelik. Gede-gede. Lha kuwi mloro. Penak to. Wong unduh gare unduh entuk bayaran mangan wareg. Ora ana piye to.
Ombene Sprite. Ombene Sprite. Iki bire iki, iki bir. Iki bir melon. Bir melon. Bir temulawak. Memang jeruk-jeruk gandut. Iki lak pengin cuci mulut e iki, ijo-ijo iki cuci mulut e. Pengen kerane mulut. Kerane mulut apa Mbah Rine? Iki to aku. Rine dikerane mulut. Lak pingin lombok yo iki. Lombok gembel akeh sing lengger. Lombok jagungnya guys lombok kok oke sing mati ya guys. Lombok larang kok oke sing mati. Sing seger guys. Ini lombok sing seger. Ayo diganyang, Mbah. Nganune, Mbah. Pindange dijangan, Mbah. Pindange dijangan apa diganyang, Mbah? Kuwine lho, apa? Jangan beringi. Nek jangan yo akeh barang lho. Mbok Suti ya awake kurang penak iki, ora badane. Njaluk Coca-Cola. Kakan kembang turi. Loyo. Lah iya Coca-Cola. Kakan kembang turi mbek kangkung iki. Loyo. Loyo. Lemes. Lemes. Kambok suntikne ta Mbak Uti? Hah? Ora. Walang, kok lah untuk bayaran bisa suntiknya boyok eh. Kenapa Mbak boyok? Remasil, ngambil remasil. Suntik sedikit dulu, suntik kesehatan. Yo, mangan gini cumi ini meneh. Terang lagi itu dia. Apa nih? Akhirnya. Belum tahu dia. Engko tak kei opat engko Mbak Suti. Tak rasa penak anu ya. Tak diuntal engko bengi ya. Rono telu engko tak kei engko. Obat putih betabang. 20.000. Rono. Obat putih betabang. Sing makna kei obat makmu kae. Ya. Obat apa kene? Iya. Penak. Kira gak penak tapi mbok bengine. Untukku tak penak anu kuwi penak Mbak. Sing rena telu ini, Mbak. Dinane kesak, enak. Dinane sak. Masa? Dinane turu. Eh, nang kebun kita. Wah, kebun beran. Nih. Oleh apa nih? Duh. Kurang tak golek ini. Jeruke. Ndang moto kopi. Oi.
iki lho besar-besar, guys. Mbah. Tipek. Iki ta. Mau. Ya enak dulu. Oh, gak enak. Aku ulang nangin, berarti aku nak ngirim ini setengah ke lerantek. Kalau yang bapak istri ini loh, peti ini kurang ini loh. Tuh kantek yang emang-emang. Ya orang penak ini ki. Iya, jadi aku ngono penak. Kamu yang ini loh. Pak istri. Oh, oh, yo. Pak. Kan nak sisa apa nganu kan ngono. Aku sih bilang, angel, bilang aku sih. Tak emang di sini. Kok saiti, kita kan kok saiti toh. Jadi akeh. Emane-emane turah ngono kuwi mesti dibae. Aku nek bebek kene masih wong loro, Mbak Pratak kok ngadeng ngene. Kenapa gak kenapa-napa? Aja ono sedadi ono bek lang bek. Iya. Emane-emane ngono. Kene wong loro dijak. Kae ngen pokoke mumet. Sing sak ada uto. Ya Allah, gudi, Mbak. Mambu isuke. Gudi. Gudi. Lagi ki Mang Prap. Kuwi lho, Mbak. Heh? Kok apa ngono? Jangan jangan pindah. Mari kita pergi ke sini. Amin. Biasa. Ya, kok. Kemari. Hah? Enggak tahu. Buka.